Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Putri Mancing. Oke guys, kali ini aku lagi mendarat menggone lekton guys. Karo anu beta ya. Lewati guys. Medan aku. Baby. Gue mana babi? Aku cek nang kono. Sabar. Oke. Kene gimana wis terang ya? Terang ya, Mbak ya? Serame guys. Gak apa-apa. Sepilno enek sate, enek iki udang makan guys. Enak kayak barang terus kayak biar warna guys. Kayak terseduh gawe adik emak guys. Hilang. Pas biar nih kok anu wes di pasar mesti. Di pasar. Oh kayak hilang genan tinggi. Oh alah. Sampean dikae tampira. Sama orang ayo berarti anak sampean. Piro? Sedih. Ya wis bener Mbak. Lah aku 2018 sih nikah kuwi. Aku lali. Iya, Dek kae lo mau piro. Cek merantau aku cilik. Saiki ngene. Satu. Kayak iki wis ah. Wes. Urung yung ko jam 09.00. Ini jam piro jam 09.00. Sudah ini ngene Mbak. Ket mau kok gong. Oh iya. Wis rada. Iki ngono lho karo nang TV. Masa? Enggak tahu Mbak. Maksudnya iki gong ya. Oh, nek kerumnya karawitan. Iki sapa? Masa? Sing ngrias aku iki? Iya. Mbak Penny. Anake jenenge Eva, Mbak Eva. Iya, Fen. Wah, lagi sing ngrias aku dek biyen iki. Nggone Mbak Eva. Ih, keren. Iki ngantene iki lho, Bayu. Ki atus rayu mang. Ora atus ya. Gancane nek Jawa ngono ku ya ya. Oke. Ini mantan. Ini kene kok. Dah, Kene lho. Iki spesial neh. bagi apa? Iki lho sale kene tak dhewekno. Ya lah, aku tak laptop. Dang. Alah. Juga cuman yo ku nek cuman kok iso. Iya, termen aku HP nemi. Terus masen karo motor mbakku. Ayo, Mbak. Pene pasar, guys. 200. Sen. Kalau, kena goncana Mbak Rarane, Mbak. Ayo, Mbak. Itu mau bilang. Loh, kok jadi itu ya? Cek masak, guys. Ayo balik. Yo. Kene Zen. Kenapa guru Zen? Kowe kaya tak goncekne, Mbak. Kok iso awakmu goncekne aku kowe piye? Yo. Kurang adus. Peses adus. Kek. Guys, iki mbakku langgane pasar.
pasarnya Pasar Merah. Jam piro ya guys iki? Wis jam piro iki gak roh aku. Pokoknya nganu guys. Apa? Ini. Mbak kuwi lho. Nanti. Iya, Mbak. Dari guys. Antara mbakku neng pasar golek krim Garnier. Terus ada speaker soalnya jam itu di puncak sekolah ono. Apa Rel? Bawangnya boleh apa nih? Apa Wi? Sisir. Urung bayar megawa seneni bakule. Hei, urung bayar. Wes ah. Lah iya Mas murah meneh. 4.000. Aku percaya. Ada wedok yang ngene iki ya. Anak mbakku ki siji iki nganu iki. Saiki cocok nek dikon omongan. Piye, tapi kan awakmu pemule. Iki buku aku pengen dari 4.000. Karena bayar cewek, terus dibayar ibu. Emang gak ada duit? Iya. Pamer. Ben mbakku sik, guys. Mes. Mulai ndi? Kamu masih mulai kok. Iya ya. Nah. Wes sebentar. Ki sedek kono kok, kok ora ning anu. Are ya ning kono ora kan ning anu. Oke, guys, mulai. Wong Jawa mah kan ninggal iki, Mas. Tata guys. Kayak wong pemudik. Lah yo ning ngarep kuwi. Apa tokone Mbak Mis kuwi? Bose Mbak Mis. Ngarep tokone bose Mbak Mis. Ya. Doni mateng-mateng. Banyak. Ya. Kalau wis. Mari. Kita kecok aja ya. Anak sing munan praja kamu. Langsung cepet semuanya. Cepet semuanya. Tuh. Ora tak wangi malah. Di. Apa nih sendano? Kamu kosong berapa? Kenapa? Kenapa tuh kamu? Kalongan iki lho ki. Iki kok daripada banyak lek meja. Iya. Sing mateng ora iki.
Aurel ini ngarep begini buri. Lah kuwi ning ngarep yang makan Aurel. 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 Dalam R. Kenapa kok? Masih kira apa? Itu kan anak kan ke alam minat tuh kak. Masa? Masa iya? Oh. Enggak nak udanan nah. Untung aja. Itu ya guys. Ada makan mati ya. Mana sih bisa lucu? Apa ku? Belum sih kok. Hampir lali. Kasih tahu Kon sistema. Aura. Terus lembak ini. Tuh. Dandang. Dan saling ngene dah. Saling mbek Pak Gagat. Mana mbek sen. Wis dadi. Ya. Dadi. Mantap. Mobilnya apa? Yang mobil. Main perut jalan kan nak ke tengah. Dia ya. Gak mantek-mantek ya. Gak mantek-mantek rel. Mobil rel. Rel. Jadi wis sampai mantuk. Mas toto-toto. Wis toto-toto wis ben pasak. Wis prong. Ngeri.